Asma kula Viola saking kelas 11 DPP 3 badhe maosaken pranata cara bersih desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kangge kita sami namo budaya, salam kasanean. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Ketua RW lan RT sakelurahan Tanggung. Ingkang kula hormati Ketua IPMK Kelurahan Tanggung. Ingkang kula hormati sedaya panitia bersih desa Kelurahan Tanggung ingkang sampun nyengkuyung lan mensukseskan acara punika awal ngantos akhir. Lajeng ingkang kula hormati para tokoh masyarakat, para alim ulama lan ingkang kula tresnani lan kula bebingahaken sedayanipun masyarakat Kelurahan Tanggung. Puji syukur monggo kita panjataken kalih Allah Subhanahu wa taala inggil sedaya rahmat, berkat lan hidayahipun. Lebeting kesempatan dinten punika kita angsal ngapahaken kegiatan bersih desa Kelurahan Tanggul kalih wilujeng tanpa pambengan setunggalipun napa mawon. Shalawat salam kita ngaturaken kalih junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal kelebet dados umatipun lang syafaat wonten yaumul kiamah mengke. Amin ya rabbal alamin. Bapak kalian Ibu ingkang kula hormati, sederengipun izinkan kula sanjangaken penghargaan lan raos matur nuwun ingkang saageng-agengipun ing dalu punika dugi lebet kegiatan bersih desa Kelurahan Tanggung. Ngelangkungi kegiatan bersih desa punika, kita mboten namung ngresakaken lingkungan fisik kita, nanging ugi merkiat tangsulan sosial lan kebersamaan antawis sesami wargi. Dados wujud konkret saking nguri-nguri budaya lan ngesakaken saha nglestatunaken nilai-nilai luhur ingkang sampun dados tilarang dening leluhur kita. Pinten-pinten serangkaian demi acara sampun kita estaaken wiwit ing dina Ahad 28 April 2021. Kegiatan Gunung Gugur masa peserta sedayaning masyarakat Tanggung. Kemis 9 Mei 2021. Ziarah kuburan leluhur Kelurahan Tanggung wonten piyambak-piyambak lingkungan peserta sedaya RW lan RT sakelurahan Tanggung. Jumat 11 Mei 2021. Kegiatan donga sareng peserta masyarakat Kelurahan Tanggung. Jumat 11 Mei 2021. Kegiatan campursari budaya tayub utawa tanggung guyub lan wonten pucuking acara ing dalu dinten punika. Setu 11 Mei 2021. Sholawat lan pengaosan saking Ustadz Kiai Mahmud SAG. Matur nuwun kalih sedaya panitia ingkang sampun kalih gigih lan sukses gina kelancaran saben acara ingkang sampun kita laksanakaken. Saha kalih sedaya wargi masyarakat Tanggung ingkang sampun dugi lan tumut aktif lebet kegiatan bersih desa punika. Mugi-mugi sekuyung gotong royong punika terus memboro wonten manah kita sami lan dateng masyarakat Kelurahan Tanggung saya keren. Mekaten sambutan punika kula sajengaken menawi mboten lepat utawa tutur tembung ingkang nyinggung panjenengan sedaya. Kula inggil namani sirah Kelurahan Tanggung lareng perangkat Kelurahan Tanggal nedha pangapunten ingkang saageng-agengipun. Sarengken acara demi acara sampun kita estaaken lan ing dalu dinten punika kula nyatakaken ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.